Balik ora? Sendiri ini bini. Lo pulang kok? Ben ora balik ki, tak golekne samblek. Tak kena tuh sangel ora moe. Ben e, ayo. Wil. Di Wilika, aja nyekel kucing nih. Di bocah ki meng. Mili. Delikne ki. Delon. Balik ora? Pulang ndak? Bocah iso malah delik nih kok kon balik. Pulang ndak wis sore. Nek kok natus nang ngenteni lambe kok e. Nek pulang. Mandi ora? Ben tak tinggal lunga. Mami tak lunga aku golek anak neh ben. Tinggal golek anak wis aku tak dadi kek. Kene mumpung e digawe ga tak pe anak ga. Ya ga? Dadi anakku gelem ga? Dadi anakku gelem. Dadi anakku gelem ora? Gelem. Gelem. Yo wis. Wis aku tak karo digawe le. Ya ga? Ya karo mami yo. Ben e. Bene tak tinggal. Wes, Dirga apa tak beliin Neskim? Dah, wong mual. Balik pora. Ini. Kok ngentek nih lambe to, Bil? Loh. Pulang kok. Ah, kok pulang. Kok malah dekem ning kono. Kok natus. Ayo. Nguyur ae ndak ngomah lho. Pulang ndak? Ya tapi senang kumah lho. Apa? Senanggung. Mesti lek dijak balik kok mesti nanggung-nanggung ae. Balik, Mbah yo arep ngaret kae, arep mandi, Ding. Nanggung. Jo pulang yo. Senanggung. Senanggung.